Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kemarin bakaran mampir Mbak Devi se. Penake bakarane piye penake? Ngobungi Mbak Devi bakul sik ta iki. Oh. Lah ya apa sing dibakar penake? Tuku piro? Dalam. Nah, iya. Suwiwi 2 kilo. Iki mangan gorengan dhisik. Murah. Biasa. Piye tukune apa ae? 2 kilo. Enggak entek. Sama biaya bojone Pak Ipan no. Loro loh. Tuku lombok. Entake kira jam piro Mbak Dep mau? Entake jam piro mau? Ora lah hutan gitu. Lah iki sudan iki. Oh, ora Bang. Maulut. Kae sama pancen aja kok. Bakul gorengan Mbak Devi iki lore prapatan Ngerobyong sandinge seblak. Dan ada. Piye? Masa? Tak kungu soalnya kualem. Oh. Dono apa malikin teko sama tekan? Tuku apa ya, Mas? Bakarane pengen apa, Mas? Donjo apa? Iki ora tuku blas iki. Aku iki kayak kandenge. Ngerti Badep? Perapatan kuwi wetan titik to. Oh. Dalan iki lho. Oh. Terus arenge? Arenge tuku ngene. Kono. Tapi ayam ora usah dijebuk ya. Lah enak ra apa-apa to. Gak gawe? Iki karo iwang-iwang. Wah, dia masih bos Cina dulu ya ampun. Bakal es. Orang ijeni yo. Lebih tenan bakal gorengan kok Mbak sing laris ngono. Oh, ana. Bener ora iki gua sak goreng.
Wah, udang. Ya, marah kan. Ya, Hmm. pokoknya kayak boni. Oh. Sampai baca. Tengah. Terang tapi. Nanti. Ya. Ya. Aja nangis lo ya, Le. Loh, iki kok ganteng. Iki barang. Badai iki kok ganteng sama badai. Cia kewakal. Cia kewakal lah. Nggih. Tambal bakar-bakar, Pak. Sapa ya? Kula asline sadeng mriku, Pak. Nggih. Nggih. Tapi teng mriki teng Mahetan. Nggih. Teng ngene awak bakul gorengan niku lho. Niki nguwilan terus nggaduk terus ngidul gedhik niku lho. Lampu merah. Nggih. Terus sing tunggal mboten bisa ndamel bawang mawon. Ler rasian. Pak Manding ngaler. Sandinge sinten niku seblak niku lho. Lere seblak plas niku, bakul seblak. Bawangnya mboten mawon lombok. Seblak nggih. Mas Solikin. Yugane Pak Sugeng. Nggih. Niku. Sing setunggal namung brambang kalih lombok mawon. Nggih. Anu kacang kali ya. Apa? Kacang. Nggih, Pak. Oh, nggih. Kacangnya niki sakane 6.000. Kacang gue apa kacang gue ya? Ki padha. Ora pengen tuku kacang goreng ya. Napa? Goreng mitili. Goreng onjai. Niku lagi kenging. Tambal sate to. Nggih. Nggih. Sing Nggih niku. iki. Karo apa ya? Ini jangan dirujuk rame mabar. Rame, Pak. Nggih. Sing ndi to jangan dirujuk iki? Sing anu celake kantor desa, Pak niku. Niki brambang goreng nggih, Lek? Nggih. Nggih, kan. Ngalar ngaran, ngalar wong hilan niku. Ngalor, mantap pertigaan lho. Nggih, petikaan niku. Wah, tuku anu apa jenenge? Wijaga isah-isah lho. Oh, spon. Gabus, Oh, spon setunggal. Nggih, setunggal. mali. Lomboknya cukup. Pokoke cukup. Apa lombok karo lombok to 2000 no? Kali lombok mawon 3000 ngoten aku. Nggih. Terus kali napa niku? Mama Leman wonten? Wonten sangat. Oh, mboten. Niki 3.000. Guyu ta, Pak. Tegane nggih. Nggih. Iki 9. Nggih. Kali niki 10. Nggih. 10 14. Nggih. 14 kali niki 6. Nggih. 20. Nggih. 23. Nggih. Kali 3. Nggih. 26. Nggih. 26? Nggih. Terus. Yang besar. Sama apa ini? Oh, berjali. Apa, Mas? Regane bro? Piro? 27. Satu kedua. Hiji lek iso karo apa nang. Mang karo bumbu anu caos. Caos beras. Mbak. Apa ya? Enak tapi Mas lebih. Coco ini kelinci. Kimchi.
Aku kisi ini nggak bulan. Aku nanti nggak bulan. Coba ya. Jadi, bukannya terus, bukannya terus. Kalian nggak apa-apa ya? Duduk. Soalnya ya, duduknya ya. Caca ini dia nggak tahu. Proses. Ini kan nanti taruh ya. Dari lo enak lah. Oh enak wih. Kalau saus. Lengkap ini mah yuk. Apa ya? Milih bingung. Terus. Wes. Ambil dulu. Mbak kaya sing caosan enek Mbak, caos pedes ya Mbak. Wis satu Mbak. Sing cilik wae Mbak, tanggung ya. Wis satu Mbak wi. Bintangnya kosong. Kosong ya? Bukan yang ini ya? Itu kecil-kecil. Walah, apa susah enggak aja. Oh, mana? Mas ya? Ya, iya kawan, bos sama. Oh. Terus kan. Malam tahun baru terus. Benalis tuku ini Pak Ipan. Mbak, cireng kacang pelangi berapa, Mbak? Wis bakar ya? Wis belanja tok. Sausnya apa ora, Des? Dikek buat ibu dhewe. Minumannya apa, Ngo? Aku wis tuku ki kok. Sitak cukup ya? Terus soalnya tukang saus ini itu sendiri ya rata gede. Mbak e. Lagi rata gede apa ya beras saya dia belum enggak. Apa ini ya? Pedes ra wi? Pedes lagi? Sing gak tak pedes mana? Ya. Indofood. Iya. Oh sama nih. Masih ya? Mas, yang ini berapa, Mbak? Kudanan aja. Tunggu aja ya? Wah. Kristal lagi. Petang.
Eh? Ini adem, lampu nang robjong itu adem. Kebeteng ki blonjo nganu sing dibakar-bakar sosis. Mbak Lala ning kono dhewe, Pak. Ki mau nduk princes latihan nari enggak melu. Ya pas go motor pisan udan. Hujan terus tuh. Pol ya tuh. Dan jadi di hutan pol. Sing apa? Jantur itu. Buah naga, terus begini. Malas loh tuh kaca. Jambu berapa, Mbak? Mbak, ini 16.000 ya. Jambu air ya? 25. Acah mendingan mah. Apa? Opa. Pas dan terang belas. Adem. Apa ini berapa? 20. Oh. Ah, yuk. Ini tak kenalan ya. Lagi sama salah nih ya, terus tak gitu. Semangka bergaransi bisa dikembalikan. Mama. Buah batang 5.000. Harap ya? Ya. Saman gak bu, adem mau. Kau ting, payung kuning di gue. Turun bang. Ini semennya 15 ya, Mbak? 1 kilo nih, 5. Oh. Kilo ya, Mbak? Masuk bu. Sama bawang putih sudah